Iki Antasena. Sawangan. Kok ming kutil kaya ngono iki. Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang. Ya Dimas Kestoke dawuh. Terus Kang, terus. Wah. Waduh. Wah. Aduh, Antarja. Aja ya, Ger. Antarja. Wah, Antarja. Aku, Ger. Aku Mbah Kakung. Ngandel ora? Saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra mula sing tak takokke kaca paesan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentala? Mentala piye? Kok sampeyan mentala ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Lah kok sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana supaya gawe srana pati ning Pandhawa, mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak to Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarja paneniya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye Dimas ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa.